sepuh ingkang asta sekaradi kembar mayang. Lumaksana lan-lenan anggenya tumuju wonten ing sasana panggih. Panggih sasana papan nggih panggih wis ngarani. Kembar mayang kang awujud wit kalpataru asekar dibondaru. Kayune perwa sejati gedeng kang kinaryo rumembi asirep mbun lan udan. Pangiroke blak papat wah suryo lan tengsu oyote bayu bojre. Kembar mayang kang pratondo bilih ingkang kawiwaha daup tasih jejering kenyo lan jejeka. Kembar mayang ugi pratondo nyawijining katresnan Sri Temanten kekalih kang wus dadi siji. Kembar mayang kang cehno mangayu bagio Sri Temanten kakung Bagus Pratu marinir setia rima. Tumuli minangka nyadung sih pangayomi Gusti ingkang maha agung. Kembar mayang sinempyaken ing angganing Sri Temanten kakung satemah ilang sarap sawan-sawan manggih sak marga-marga manggih hayu-hayu saking sik pangayoming Gusti ingkang maha ayu. Tansaya dangu tansaya cedhak tansaya caket Sri Temanten kekalih anggenipun lumaksana tindaknya Temanten kekalih genduk Venti Klarastian Tias dalasan Bagus Pratu marinir setia rima ingkang kaampingan dening Ibu Pangadi Busana Handayani wedding organizer kadirekaken ingkang rama so ibu panjenenganipun Bapak Suparji dalasan Ibu Jumiyati dalasan Bapak Kantar atau ugi Ibu Sakyem nenuntun mring putra putri Atmojo Kinasih nenuntun wonten gesang kang kamulyan tempu ing pandulu catur netra linambaran budi luhur sakala wonten daya pangaribawa iket langkung ageng ana jroning lala. Tumuli samyo hambalang gantal Sri Temanten kang wis manjing wonten ing sasana panggih datan kumlawe datan sanio kumlawe astanio samyo bebalangan gantal wusana dumadi balang binalang tumomo jatining lisan tinemu jatining katresnan. Ranu podo ngranu tirta podo suku tata lair amijii ampianipun ingkeng reka batos nyadung sih pangayoming Gusti ingkeng maha agung ngicali salgring Sukerto lamun taus resik lair lan batine ing temah samangke Sri Temanten manggih gesang kang kamulyan ayem-ayem tata titi tentrem
paripurna ngranu padha jinawat ingkang kakung ambiyantu kajumenengaken pratandha bilih kakung kang arsa ngangkat derajating putri satraju derajating priya. Ibu banget ibu sono kadanggula saking handayani rias ngasto sarono upacara panebusing upacara widi wiji dadi tumuli antigo kapetelaken ing palarbaning Sri Temanten kekalih ginaryo nyadung sih pangayoming Gusti ingkang Maha Agung antigo binanting ing Bantala pecah padha sanalika. Ya Gayatno Lumaksana Manjing wonten sasana pinajah sasana rinteng Sri Temanten kekalih rinenggo maneka warna kekembangan nenggi sesekaran nggambaraken gesang kakamulyan ingkang kaesto lan kaesti dening Sri Temanten sekalian dasar wanudya kang sulistya ing warani malapane nyelo cendani apaes sarwi ireng menges rinenggo rada binaban satemahami buwi kasulistyaning temanten putri tatkala semono sang bagus pratu marinir Setyarima dasar sigit pasuryani sembodo dedeg piyadeke bumbung birawaning penggalih kelamun wis sinanding dening garwa kang den ditresnani cimandra kate rengga kula kumepyur bulut wiwit timur hanggung ginunggrung mring pepuyaning katam senajan telon-lonan anggiryan lumaksana prandene wis prapta ing unggian kadherekaken panjenenganipun ibu pangadiwisana saking ibu wakinem Pak Belhandayani cinandra kadya sang nata minggah ing setinggil binaturata Yutomo ngambara rung ngambara rung kang ngepopo yen senyumoy angit lat kalamun kapriksan kalamun tinaliti umbo rampening kacar kucur
ingkang dumadi sarwa kawak. Kacang kawak, dele kawak, jagung kawak, utek, empon-empon, palawija, santel palawija, cinampur, dono, arahta, receh. Mekaten panglipis, mananing priya, so lega. Tinampi dening garwa tang wonten ingkang cicir pratandha putri kang arsa dados garwa kang geni setiti nastiti surti lan ngati-ati. Katampi dening Nimas Ayu Fenty Klarastianing Tias. Pangripun guna kaya kalajeng kapisungsungaken dateng ingkang ibu lan lona tindaknya Sri Temanten kekalih sawetawis ngaten panglidhes kanjeng ibu kulon garti kasringing guna kaya saking kang mas kula pratu maring ngarstia rima ibu riyangger anakku Fenty ibu tampo ya dek ya sapari purna tumuli Sri Temanten wangsul wonten ing papan sakawit nglajengaken adicara dahar klimah. Dahar klimah tidak di pasemon putri kang dahar kelimain kakung teteloh teteken pau geran kau tamen manunggaling cipta rasa miwah karsa temah isa mangke saged manggih keluarga kang bahagia mulya suka kelawan raharja. Peraning dahar klimah kapungkasani kanthi ngunjuk tirta wening. Sama barang kang den tindakaken kanthi weninging kalbu utawi weninging penggalih. Ing temah samangke sagedo jumbuh kang ginayuh. Sembodo kang sinedya. Basuki kang kaesti. Rahayu kang tumuju bejo kang jinoko risang temanten kekalih netepi termaning kesangnya. Dau polokromo mrih lestari widodo bagya mulya los-los ing pamidanganing romo so ibu mekaten panglipis rek mananing griya ibu sungkem pangabekti ingkang putra bu ngaturaken matur sanget agung panuwun kanjeng ibu ingkang sampun nyesepi putra temah putra saged tumangge waluya jati jati Kajeng marang abiyantara panjenengan Bapak
Jumiyang. Kanjeng Rama kula ngaturaken sugeng panjenengan Rama. Sedaya lepat ingkang putra dene kala putra tasih alit Rama. Kuantun matur. Wantun dhateng panjenengan. Ingkang putra nyuwun sing samudra pasami Rama. Sugeng pangabekti kanca Rama ya. Lepat sedaya putra rika putra tasih alit kuantun matur dhateng Rama. Putra nyuwun aku ing pangapunten Rama. Nggih, anak bapak ibu. Marinir setiari cukup leh aja tak terus-terus ke yang ger anggunmu seliramu matur kabeh iku mawis dadi kewajiban wong tua marang anak ger injin kejuru aneng istu yang lempat putra nyun pangapunten Rama nyun pangestu Rama isyo ger kalajeng suan panjenenganipun ibu Jumiyati ngaturaken sembah kalbu bagus pratu marinir setiyane mijile ngatur kanjeng ibu inggih putra sowan kanjeng ibu iya kerangku sangat agung panuwun ibu sampun sepi putra satu ma putra sakta waloya jati-jati temahan lo iyo ibu iso ger iku kewajiban ibu marang seliramu ger menguai pawelingsin bapak lan ibumu ger ature bapakmu minoko talangin ilahi Rabbi ibaratno tindaknya wadring wanci dalu pinaringan obon sewu paribasan satu mahasri temanten jeglek lir tugu senokar anampi ujo-ujo astuti warah panjenipun bapak